dikeroyok telu sisan ben. Oke, siap no. Iya, iya. Telu Mbak Tuti, Mbak Laila, Mbak Pipis. Ayo. Titis ora pipis. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari disiram semua mawar melati, semuanya indah. Lihat begitu penuh dengan bunda. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Selamat malam Mbak Tuti. Selamat malam Mas Uncek. Oh, sing nika. Iya. Mbak Laila. Laila. Mbak Laila. Nggih, dalan. Nggih. Pundi Mbak asline Mbak? Kula nggih ngawi. Nggih ngawi. Mbak Tuti nggih ngawi. Ngawi mosok lali, sampeyan wis tau karo aku to, mosok lali. Gak boleh begitu. Ayo, apa-apa wi. Sampeyan wis tau mampir sampean liwat guri omah bengi-bengi kae ngeterke aku. Nika senes kula. Lah sapa ya cilik kaya kowe kok? Ireng-ireng nika to. Heeh. Tekan buri omah nika to. Heeh. Nika senes kula. Lah terus sapa? Kae asu liwat to. Lah sampeyan kok. Masa aku to? Heeh, lali mesti anggar petok Indira mesti lali. Aku lali ya, Mbak. Ya Aja sok ngono kuwi. Ya Wong sepulane, lanang Mbak. iki. Sampeyan ngapa mon karo aku kok ngunjukne kathok wae iki ngapa kathoke? Lotrok. Lotrok. Kene, sampeyan rasa wedi. Iki wis jinak kabeh wong telu rene. Ayo ya wis tenang wae. Heeh, wis rene rasa wedi cok kuwatir. Iki wis wong wedok paling penak-penak iki. Oh ngaten to. Heeh. Paling penak-penak ya wis. Kathoke dicepot dhisik, mah aku nek ngene iki ndak ketok gondal gandul. Nah, dicepot. Heeh. Ya ndek mau sampean nganggo pampers kok. Lho kok malah kaya ngene? Ndek mau sampean pipis ora? Pun Wes. pun Oh, gak nganggo pampers. boten. Lah ning ndi mau pipis aku ora ngerti kok. Salah, Boten Budi. topine gak kuwi. Emang lek gawakne ibu apa? Kok so nganggo topi? Lah ya wis sing apik to. Kalau Nika apa-apa nek ra beneran to iki. Nah, topine kuwi sing pantes iki. Nah, ngene lho. lah tapi ini dinggo. Gak pas dasane. Dasmu dhewe. Wis diomongin karo ibu nek nusul ki ya sing apik ngono. Mangke ke mimi ora. Boten Ini susu aku. ora. Mboten gawe to. Boten. Buat digawakne. Boten betodot. Kandhane aja ben ora rewel ki nggawa dot. Nah iki sing gen ganteng ketok anake Mbak Tuti kok Mbak Tuti sinden mosok ya elek entis ya. Nggih, Bu. Kudu manut karo wong tuwa. Nek gak engko tak ulehke tak lebokke neh lho engko. Ambok ndang. Aku kelingan banget pada bedake. Diwedake ngono. Ya diwedake. Ya ben kok ketok ganteng. Kene iki lho ajaib ben kene medai. Nah. Wong anak sinden kok nusul mbokne mergawe kok rupane elik. Lah ngene Bud. Mbok, nang beli jajan. Aku ganteng, Bu. Ganteng anake sapa to iki? Ibu. Ah, piye-piye njaluk apa le? Mi, Bu. Kowe. Bu. Gak tahu, aja ngisi-ngisini. Bu, Engko nek piye. Pake matine kapan? Ndek mau sampean rene mau sangu apa? Mboten sangu. Nang njaluk sing anu kono. Kono lho nyun bapak kono. Nyun. Ibu iki ngajari elek. Kowe mau wis tak kudang sok gedhe pengen dadi apa nang? Maling no. Lho kok maling? Nyuntik lho. Kowe pengen dadi apa? Nyuntik lho. Mantri. Pengen dadi mantri. Mantri. Heeh, terus kowe pengen nyuntik sapa le? Nyuntik iki. Mbak Tuti, Pripun? ini permintaan request dari Pak Atmono Pepeling. Ya, apa pilih? Sembadani. Nah, langsung ya Mbak Tuti ya. Oke, Oke. Swandoro kok ditutup nih goro-goro. Goro-goro tesih tau Mas Anjak? Sinten? Mengke jenengan. Lho kok goro-goro Tapi ya. tancep tayone tesih. Weh, lokmen. Ya, Nggih tesih. tenan. Lah, Diseseni danyang ini loh. nggih. Ya boten tesih ajeng tok pundi to. Ya, ya.
Yuk, dados ki pepeling tak